Oh, kambing. Santai. Niki sampe tinggal ya. Mun anak-anak, Pak. Nyampluk cempluke. Lah iso tetep ngeten iki kula. Tuh, Pak kenane didono kabeh. Hmm. Ku nek mangan terus piyeng ku. Oh, manak niki, Mbah? Nggih. Anake kalih niki. Nggih. Mbah, lha niku kupat ngoten niku. Niku kupat nek sasi suro, Pak. Oh. Kan damel kosongan desek teng dhuwur lawang. Desek dhuwur lawang. Niku kersane pripun, Mbah? Sementara itu, cuaca di luar sini ini terpantau gerimis rintik-rintik. Sebuah suasana yang sadu ya, pemirsa. Nah, tuh pateng badan ya, anget ya, Pak. Nggih, penak ngoten. Arep ngenteni sego mateng api-api. Kayak saben biasanya detik geni terus sikile ngoten nek dukit tulung akeh tengah ini iki kesengkel geni panas lha iku ora geni panas kok dituk sikil iku ora ya anget tapi nggih Pak seger ngoten nggih oh iso ora seger ngoten nggih lha Pak ya mana Dik di mana ya. Iki ketemu si Mbah mulai alhamdulillah ampun Mbak tuh siram Mbah. Ampun. Lah di bawah lah. Lecong. Patang ikrak telah pedus. Niku dhisik ta griku? Niki mangke badhe ndamel apa Mbah? Kopi. Badhe ndamel kopi. Nah, karo Mbah Kong ini lho. Ini simbah-simbah yang usianya sudah tua tapi masih kuat beraktivitas nggih Mbah nggih. 76 nek Pak. 76 tahun nggih. Alhamdulillah nggih. Gembolane nopo ngoten niku? Gembolane sekul. Gembolane sekul. Lah nggih. Sikile iki lho Pak, Pak sing linune mung. Eh, kaki linu. Nggih. Halah. Linune mboten majat. Nah, iki Mbah arep gawe kopi. Nggih. Janji sonten nggih ngeten iki. Kowe kula malah anu Pak sangang dosa tiga. Tasih Mbah tapi. Mbak Yuna wak sangang dosa wolu. 98 tahun. Nggih, sing jono nggih sangang dosa wolu. Lah nggih tiang riyen niku ngoten nggih Mbah. Nggih kok moko mangane anu lho Pak. Mboten gadeg lho. Usiane panjang-panjang kok. Nggih kok. Mbah mboten purun mie. Kula niki nggih kok anu Pak Bentol bakso. Bakso mboten seta, mie malah mboten seta. Napa niku tahu dikai napa? Tahu nggih mboten doyan. Tahu susun. Oh. Banget kula niki banget Pak. Berarti makme tradisional nggih Mbah. Lontong Pak. Lontong nek kula. Oh nek lontong doyan. Lontong ngaten ya Pak nek kangen niku lho. Iku jajan banget apike kok. Nggih kok di tom di makan damel legal. Alah niku kangen. Iku lho sarigas lah. Nomor setunggal kangen. Lah nggih. Makanya usianya panjang-panjang karena pola makannya enggak sembarangan nggih Mbah nggih. Iwak-iwakan malah mboten doyan nggih Mbah. Bukan iwak niku nek alat mboten doyan, Oh, kambing. Santai. Niki le sampe tinggal ya. Mun anak-anak, Pak. Sapi. Kulanya soten epek mbokake ngruki letong. Alah, Pak. Walah cempe niki nggih Mbah ngarani nggih. Nggih, cempe. Wis tak cocok malah. Cempene lanang wedok niki nggih. Nggih, lanang wedok kuwi Pak lho. Walah. Tuwawake niku mboten majat. Janji pun ngek-ngek niku. Nggih. Nek wedhus ngeten iki mboten sah ngawenok nggih. Dikawin ge tetep. Rose kosot ge saged, ngoten no. Boten kados nek dikawinake. Oh, kosot niku ge saged meteng, trimo kosot tok niku. Laris tunggal terus. Nek kosot lareke setunggal. Dikawin iki kan. Sebelahnya ini sapi. Srene Pak sampean pun watu. Sapine sapi abang. Nang wedok iki.
lanang wedok nih ya, Mbak? Nggih. Janji sonten kupat ngoten niku. Niku kupat sasi suro, Pak. Oh. Kan damel kosongan desa teng dhuwur lawang. Desa dhuwur lawang. Niku kersane pripun, Mbah? Kersane mboten aras-arasen ngoten terus. Ngoten lho dhekne bakdo aras-arasen. Oh, berarti dipasangi kupat ngeten iki. Agar apa? Sapine sehat. Wedhuse sehat, ngoten nggih. Tinggalane anu Mbah buyut-buyut riyen ngoten nggih, Mbah. Niki lho, tuwawane ngoten. Kene anu-anu apa terus laras sing kedua dina dimalegi, beduk niku lembar rasane di tukukan mawi. Dik sengen sakniki pun. Bi. Bi, bi, ayo. Dikandoni malah metu. Duh. Ayo. Ini sembari kita ngobrol sama Simba, ini Mas Jarwo sama Mbah Pong menyiapkan bara api atau nek ngarani wong kene dadek geni ngoten nggih, Mbah. Ana sing ngarani dadek geni, cethek geni. Karena untuk membakar jagung itu menggunakan kayu, tidak menggunakan kompor. Persiapan bu rumpuk jagung. Genuk yang ngeten iki nggih wonten isine, Mbah? Genuk. Genuk iki pirang tanah? Genuk iki malah wis mbuh iku kok nggone bayar dulu ya, sekitar 15 tahun. Genuk nih gini. Walah, laburan ah. Peninggalan si Mbah Buyut. Peninggalan Mbah Buyut Rien gih. Gak ada toyong gih banyak genuk nih kung gih. Adem ngoten gih. Dadar toyong mateng, belum udah toyong mateng. Belum terapiannya, ngapain bu toyong. Berarti ngombene nggih toyo godhokan ngeten niki, Mbak. Nggih, godhokan. Saniki tak godhok aja nek ngeten ta, Pak. Ya nggih biasa niku, Pak. Kalau biasa niku. Nah, iki wedange wis mateng wedange. Dino kopi, Pak. Kopi. Oh. Kopi ireng. Diasna doyan kopi. Biasa ngopi. Nggih. Nah, iki buke wis balik saka buwa. Biasane digawani berkat nggih, Pak nggih. Berkat. Di sini apa wae sih? Pupuk. Tape, kali ini ku sekol napa, Mbak? Nggih. Nah, iku enak iku. Oh, nah ini nasi berkat. Coba dibuka, Mbak. Nasi dibungkus daun jati. Engko dimakem karo kerupuk, karo jajanan. Bisa hangat ya, Mbak? Sego berkat. Ini jagungnya dioceki. Enak dibakar, Mbak. Malah enak dibakar ngeten iki, Mbak. Aku telah masuk jadi ikhlas ora kober. Kandel madang apa? Nggih, Mbak, nggih. Oh ya. Nah, iki mau lagi entuk sego berkat tong ini ki. Iki langsung dikon buka mbae, buka berkat nek arani. Ono tapene barang nggih, Bang nggih. Tapene dibungkus godhong ploso. Ayo.
Manis napa kecut, Mbah? Manis. Nah, iki mesti padha penasaran apa jenenge sego berkat kuwi rasane kaya apa nggih, Mbah nggih. Nah, iki ayo dibuka, ayo dimakan bareng-bareng. Di asna doyan. Mau ta enggak? Mau. Mau. Ini di luar cuaca sedikit gerimis rintik-rintik. Terdengar suara azan yang sudah berkumandang. Ini simbahnya masih rumpuk jagung. Setelah rumpuk jagung, setelah makan, kita nanti akan sholat maghrib. Gimana? Gimana? Api-api gitu. Api-api ya. Nah itu pateng batang ya, benten apa? Anget gitu. Iya, penak apa? Karena tadi sego mateng api-api. Kayak saben, biasanya detik geni terus sikile ngapa-ngapa dikit terus ngaket ngaket. Kesenggol geni panas, dan gue orang geni panas itu sikili gue lah ya. Anget tapi gak lah. Seger ngotot gini. Gue harus seger kan gini. Biasanya ngagemi kompor. Lah nek bakar jagung teng kompor mangke ambune lah ambu gas. Ngeten alami. Ngeten niku nek cara senyan, Pak. Nek ngomong niku ngeten togel tekan sodo terus dicepengi ngoten niku alah. Seneng mboten macet pun. Oh, disunduki sodo ngoten nggih. Padahal nek kali ditogel tekan bener ditrembat ngoten dipikul ngoten. Genang nggih, inuk ngoten nggih, Mbah. Jadi kan mesti bareng ngertos niku. Nah, iki nek sing pun mateng diketok-ketok kirine ngoten. Nggih. Iki serodo manus. Malah enak ngoten niku, Pak. Terus ditugel, Mbah. Mboten terus langsung oke. Saya kamu pul lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Manus. Kudu kena. Kita lagi, Pak. Mbak. Rasanya itu ya. Ana sensasi gosong-gosonge. Nggih, enak seniku kok sanget. Ternyata yo lakane sanget sithik, gosong-gosong sithik. Rodok-rodok sanget lah. Nggih, nggih. Panganan kok inuke ngene, Lur. Apalagi ini suasana gerimis. Biasanya dia nak rumput tengah
Tedas di asna. Tedas jagung mboten. Tedas iku yo bisa makan jagung ngono. Sementara itu cuaca di luar sini ini terpantau gerimis rintik-rintik. Sebuah suasana yang sadu ya pemirsa. Nah ini malah gerimisnya semakin deras. Sayup-sayup bisa kita dengar suara katak dan kodok yang bernyanyi. Ini simbahnya ada yang memakai payung. Nah iki mau mbayar oleh berkat panggone buwok iki dikon buka berkate. Nah, berkate dibungkus godhong jati ngene iki lho. Dibuka alon-alon. Nah, kita dono. Nasi itu warnanya sedikit semu merah-merah. Soalnya saking godhong jati nggih, Bang. Ditinjau kok menyiki wis menjadi ciri khasnya warga ning desa. Imak merotu anget karena cuaca gerimis karo api-api. Ngoten nggih, Bang nggih. Lawe karo kerupuk ngene iki. Iki mau mbae yo masak bakwan. Wong kene nek ngarani pelas. Pelas nggih, Mbah. Nggih. Lagi wis di siapno kok ngene iki kon ngicipi. Bismillahirrahmanirrahim. Sedep, Mbak. Mantap. Pun ngeten mawon pun warak. Jangan langsung kacang. Pun sedep nih. Nah, iki mau wedang sing digodhog mbae wis mateng iki. Ayo diseruput karo makmum iki. Jagung bakar surungane jarene kuwi. Wedang kopi sinar mendoin. Botos lagi. Ya mantep, Mbah. Mak geget tenan ya. Iki bubuke godhog anu ndeplok dhewe ta pripun iki? Enak tapi yo. Beten kalih kopi-kopi teng warung. Warung warung disampuri. Seger pemirsa. Surungane iki mau jarene apa? Surungane kopi ireng. Mangane jagung bakaran wis sandu.
iki aku arep balik malah digawani jagung sak gelangse sing isih mentah, sesuk iso digodhog, iso dibakwan. Karo nan iki isih digawani jagung bakaran lho. Wih. Panas lur. Digawani jagung bakaran kanggo wong ning omah. Nah iki grapyak sumerambahe wong Blora pemirsa. Iki ning gone Mbak Slamet sak keluarga. Matur nuwun nggih, Bang nggih. Lemah teles Gusti Allah sing bales. Amin. Ya rabbal alamin. Pokoke seru banget nek dolan ning gone sedulur desa pemirsa. Grapyak-grapyak yo loman awean duwe apa ditawani. Ngoten nggih, Bang. Asane gelem. Tapi wong kene nek ditawani gak gelem. Kiru nggih, Bang. Tapi rezeki sesuk malah gak ditawani nek pemirsa. Oke, temusa yo ono briting ala kanggo tuwek niku. Bendara dodo briting kok mangan, Pak. Gak kemawon jenengan. Nah, ibu pemirsa. Malene niku bagane. Nembang pramuki sambung. Dahe niku dicecet asal. Harus dimakan. Itu namanya rezeki. Ojo ditolak nggih, Bang. Tolak rezeki, Pak. Jane tenan aja tenane kok tenang tenan. Ora rezeki di anu kok moh. Kok moh lan kliru niku lho. Tur nambah seduluran. Nggih. Moko dono panganan niku selawase. Selawase nggih. Turun aku ngono. Lho nggih.